mencoba rokok kretek rempah. Iki rokok rokok kretek rempah. Mantap. Tokone. Bahan-bahane jinten hitam, kapulaga, kayu siwak, cengkeh, madu hitam, kulit pisang raja, ketumbar, jahe, kayu manis, daun sirih, lada hitam, kencur. Mantap jah. Khasiate nggo sakit jantung, paru-paru, jerawat, flek hitam, sakit gigi, sari awan. Nggo keputihan barang, nggo koreng. Nek sing kecanduan miras rokok iki ben ora kecanduan meneh. Mantap ki, khasiate akeh banget iki. Sewa asmane sinten, Pak? Nanung. Oh, Pak Nanung. Nah, iki wonge Bu Manis. Humoris. Pelanggane. Lah iki pelanggane tepangan, Pak. Asmane Kadir. Latif. Wah, mantep mirip tanggane Nyong nggih. Grab. Oh, wis 5 tahun pun mboten ngerokok niki. Oh, 4 tahun niki. Oh, pun cekan niki dadi pelanggan setia berarti nggih. Mantap. Manfaatnya napa, Pak? Manfaatnya Jenengan sing diraosken. ya jadi kekebalan tubuhnya meningkat. Ya. Njuk napa malih? gampang masuk angin. Ora gampang masuk angin wis alhamdulillah. Napa mlih? 5 napa mawon? Iya yang mengurangi yang tadinya gampang capek. Nggih. Jadi bergas. Ya. Nah, wis ketiga keempate. Ya banyak ya. Oh. Terus Oh ya. Tidurnya nyenyak. Yuk kelimane. Gimana ya? Gairah seks gimana? Ya. Gairah seknya meningkat. Ya. Oh, mantap wis pokoknya lah. Sip, Pak. Jenengan ngerokok rempah niki pun pinten tahun? 4 tahun. 4 tahun. Manfaatnya sing kang diraosken. Awake kepenak, Pak. Awake kepenak yo di samping niku tenagane Bisa nabung. oh bisa. Kayak beda lagi. Yo napa mleh? Longgar dadane. Oh, lega. Wis alhamdulillah. Tapi tidak menjadi kecanduan rokok yang lain sih. Oh, hanya ini yang penting rokok kesehatan ngeten nggih. Udah, makasih matur nuwun.